jaluk sing kena diterang musuh. Tendangane wong wis tokake ya Pak. Terus sing kena diterang musuh. Kira neng nggon rawan-rawan kena dijaga diri Mas. Tapi yo kena dijabut kae bantu Bondowoso rasa. Podame kena di ngene iki ya. Terus sing kena diterang musuh. Nesakne napase, tarik napas. Nanti mapan. Sakti tanpa sijik daya tanpa coba kuncara tanpa dulu. Kepenatif. Kuncine diwaca, njaluk iman. Sarunge rada cicing. Kuda-kuda dikuatir. Kuda-kuda dikuatir. Tarik napas, tahan. Tarik napas, tahan. Tahan. Saya diusah pinten. Ki mbiyen tau takon bacok-bacokan karo kange. Tak tes genten-genti, tasane parang tak todeng, Mas. Bacokan genti-genti kakak ipare iki. Jumat-jumat. Gontenan tang ning kene. Heeh. Piye rasane? Panas? Heeh. Wis ngono kuwi. Wis di